Bejam kowe ditinggal ibumu kondur marang Kayiwangan. Dewa Brata ayo tak kula wentah nang negara Ngastina. Muga-muga dewasamu sesuk iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nadyan tanpa panggula wentahing ibumu ingkang wis kondur marang Kayiwangan. Dewa Brata anakku. Ayo minggir, jaluk talan, minggir. Kembang popong terate bang rayungan loma lengkung tumelong rumambat betnya Hyang Agung muga ngayomana marang Praja Ngastina sakukupane garwanipun Kakang Yayi Gangga persasat kaya dene lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan penggali ingsun nalindra ing Ngastina nalika aku wis kelakon anyedi marang geganti laning ati yaiku sira Yayi Bathari Gangga. Mula coba aku tak takon kalawan garwaku kepiye mungguh pangrasaning Yayi Gangga nggone wis sawetara wektu mapan ana ing Praja Ngastina. Nggih. Bombonge manah tanpa pepindhan. Sasampunipun kula saged ngadosi paduka Gusti kula sipun Prabu Sentanu lenggah wonten ing Praja Ngastina. Namung kemawon ngandhadosaken kuwatir salebeting manahipun ingkang rayipun Gangga. Nalika paduka badhe anyedi dhateng ingkang rayipun Bathari Gangga, kathah-kathaturipun ingkang rayi wonten sawetawis perkawis ing mesinipun pedhah paduka bundhele wonten penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Perkara ingkang endi? Lan perkara sing kepiye? Nggonira bisa matur ingkang kaya mengkono Gangga. Nyuwun mangapunten awrat. Anggen paduka badhe nampi dhateng pisuwanipun ing kepisuwitanipun ingkang rayipun Bathari Gangga. Nalika semanten kula munjuk aturna paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sentanu bilih kula sagah ngladosi paduka minangka prameswari wonten negari Ngastina waton. Paduka Gusti kula ingkang sinuwun nalindra ing Ngastina sampun ngantos nyaruwe menapa kemawon ingkang kula tindakaken. Mesti kemawon Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sentanu tasih kemutan dhateng menapa ing dados aturipun ingkang rayipun Bathari Gangga diweji handrah ingkang puspita siring samirana mrih sekar kathung
ngas gandanyo maweh raras renaning driya jagat dewa bathul ya jagat pangestu ngono yayi ingkang winastan garwa mono ibaratika ya dene sigaraning nyawa siadi ndak rengkung minangka dadi prameswari ning Praja Ngastina sayekti ndak kanthi supaya dadi pangenteng-enteng nggone ingsun ngembat abot enteng ing pakaryan minangka Nalindra ana ing negara Ngastina mangreh marang kawula dasih sak negara Ngastina. Bahwa jamak lumarepa kang dadi panyuwuning garwa pun kakang mung bisa ngleksanani sartane bisa gawe lega kelawan garwaku apa ingkang dadi aturing siadi kelawan pun kakang ndak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang lan malah pun kakang wis sumpah kelawan jiwa raganing pun kakang dhewe ora bakal nyaruwi kelawan apa wae ingkang sira tindakake kanthi cara mengkono kasembadan nggone Prabu Sentanu nyedi kelawan widodari kayangan ingkang pepisik Bathari Gangga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun ing mekaten menawi dados pangandika paduka badhe kula cepengi tumunten kula lebetaken wonten manahipun ingkang rayipun Bathari Gangga dinten sakmangke kawiwitan kula ngladosi paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ngastina Prabu Sentanu menapa ing badhe dawuh paduka namung badhe ngestu padha yayi garwanipun kakang banget-banget nggonipun kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan saya manengah Sang Hyang Surya saya katon kasulistyaning warna siadi kaya saya katon kasulistyaning warna Bathari Gangga katon corek ing widodari ngejawantah kaya ndudut marang penggaling pun kakang daya-daya pun kakang bisa ngrasakake mareming wong nandukake karon sih mula ora usah wedi kangelan ayo ndak kanthi manjing ana ing telenging tilamrum jroning kedaton Yai Bathari Gangga nana ngistina tenda paduka Gusti kula ingkang suwuning Ngastina Prabu Sentanu kawi glising kang cinarita nalika semanten sanata Prabu Sentanu wis nandukaken rasa tresna kalawan Kang garwa Dewi Gangga nalika semanten wis wewek waja wis mbobot Sang Bathari Gangga petanganipun yang gerbi namung anut kedheping netra sak candra rong sasi telung sasi nawa candra dasari lek punang jabang bayi lahir saking gua garwaning Sang Bathari Gangga wanci dalu sang jabang bayi sigra binoyong dening Bathari Gangga merpeki wonten ing lepen Gangga marandri datan wonten ing sumurup dhateng tingkah lampahipun prameswari negari Ngastina
Nambar arum sang kusuma Nambar arum sang kusuma mangsa wanci ratri keteng dedet lelimengan nalika semanten nggih prameswari negari Ngastina Dewi Gangga ingkang ndotong ambopong jejabang ing nembe kemawon lerake saking gua garapane Sang Bathari Gangga nalika semanten kalaning jagat gawaning para dewa kaya dudu wujuding ibu ingkang tresna kalawan atmajane bayi ingkang tasih abrit kinermaken wonten ing Benawi Gangga dadya kendhang kapracondhang punang jabang bayi wae. Sang Bathari Gangga tumindak ngremaken jejabang atmajanipun wonten ing Benawi Gangga. Nalika semanten dangu sangsaning dangu kawanguran dening nata ing Astina Prabu Sentanu. Ingkang mireng pekabaran dhateng tingkah lampahipun ingkang garwa. Dadya kagat kadrah kasanata Astina Prabu Sentanu. Mangyat Kurda kota kaping sang pinarwasa Mangyat Kurda kota kaping jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara nganti kepireng ana ing pamireng ingsun Ombyaing kathah padha nyebutake tingkah lakune garwaku Yayi Gangga. Nggone wis warambah makaping-kaping tumindak ora ketemu nalar lan ora ketemu ngakal ing atase ibu ingkang lairake Atmaja. Mongko wis rambah kaping 7 nggonku kagungan putra parandene pendak-pendak tak takokake putraku menyang endi. Mestri Yayi Gangga ora menehi wangsulan sarta ora matur jujur kelawan Alindra Ngastina. Monggo akeh kang padha rasanan jare pendak nglairake jejabang tumuli kakentirake ana ing Bengawan Gangga. Gangga. Lah kok dadi kaya ngono? Lelakonmu wengis temen ing atase ibu kok mentala ngendhangake kelawan atmajane dhewe. Ya. Anak ingkang kaping 8 iki mengko yen to nganti tumindak kaya mengkono bakal tak titipriksa lan bakal tak nyatakake apa pancen bener kaya ngono kewengisane garwaku Yayi Bathari Gangga. Bumi gunjing kumalutuk kuntor ketop lumembak penyu kumambang dosang Wisnu Bathara tobat nganos kula nglampahi lelampan kados mekaten menika nggih kula awrat kedah dados sarana tumimbal lairipun Wasuwala ingkang nampi sating dewa. Menika sampun dungkap ingkang angka 8 anggen kula kendhangaken jejabang. Dewa mugi pinaringana waluyan Wasuwala ingkang nandhang kalepatan tumraping para Jawata satemah nampi sating paduka kedah tumimbal lair wonten ing jagat. Menika ingkang pungkasan sampun boten kiyat jejeripun Gangga minangka dados jejeripun ibu kedah ngendhangaken Atmaja kula wonten telenging lepen menika para Jawata.
sinipe jojo bang mawi ngawengis kumecut padoning latri netra kocak ngondarandir netra kocak ngondarandir depnya mangolon coko jagat dewa batur jagat pangestu ngoro niatku sakwise kowe nglairake anak ing ngangka 8 monggo pendak-pendak anakku ora ana tak takokake kowe ora tau wangsulan niating sono bakal nyatakake lawan pekabaran ing wis mebar warata saindenging jagat ngestina kabeh padha ngrasani marang kelakuanmu ingkang ninggal kelawan jejering ibu ingkang mentala kelawan anak nanging jebul kabeh kasunyatane mau bener jebul kabeh mau pancen kepara nyata yen kowe sawijining ibu ingkang wengis kelawan atmajane dhewe aku peputra 8 cacahe sing 7 mbok kendhangake ana ing telenging kali gedhe bareng ing angka 8 iki kowe tak penging tak wanek-wanekake sentanu kudu nerak kelawan sumpahku dhewe kudu nerjang kelawan sumpahku dhewe aku moh nyaruhe kelawan apa kang tak tindakake nanging gandeng apa kang kok tindakake mau wis nalisir saka angger-anggering kautaman wis nerak marang rasa kamanungsan paripaksa aku kudu nerak kelawan sumpahku dhewe kanggo karepmu piye kowe iki ibu lho kowe kuwi wong tuwa sing gembol anakmu lah kok kowe mentala kowe ngendhangake karo anakmu dhewe kanggo ingkang lumrahe wong ora duwe anak wae budidaya kepengin duwe anak nanging bareng pendak-pendak kowe pinaring anugrah saka panguwasaning dewa kowe nggerbini kelawan panjenenganing sun anakku ora ana kowe tak takoni ora gelem matur kowe tak takoni ming bingkem 1000 basa nganggo saiki kage matura niatmu piye karepmu apa lan kowe duwe sedya sing kepiye matura marang panjenenganing sun mbok menawa aku iso nampa lawan apa kang dadi aturmu sawu kalapatan digung pangaksama sinuwun estunipun menawi paduka menika mangertosi dhateng manahipun ingkang rayi bebasan sebet rontang ranting manah kula krana kula kedah mentala dhateng anak-anak kula piyambak nanging gandeng menika dawuhing dewa kula ingkang kedah pinatah tumindak utawi nglaksanakaken kewajibaning jawata kados mekaten kula mboten saged selak sinuwun lah ya upama kowe iki duwe alasan lan kowe duwe dasar matura marang panjenenganing sun ngajarios wonten wasu 8 cacahipun ing landhang kalepatan tumraping jawata wonten wasu menika dipun sotaken kedah tumimbak lair wonten ing jagat. Mula wasu menika kula ingkang kedah nglairaken wonten ing jagat tumulun kawangsulaken dhateng Kayiwangan sarana ngindakaken jabang menika wonten telenging benawi gangga. Sinuwun. Monggo menika mboten kenging kawanguran dening sinten kemawon. Lan mboten kenging kadenangan dening sinten kemawon. Gandeng samangke paduka. Sampun kemareng nyaruwe dhateng menapa ing sampun kula tindakaken. Tobat. Kula nyuwun pangapunten sinuwun wonten ing mriki sampun titi mangsa kedah pisah kalawan ingkang rayipun gangga. Kosek. Apa ora ana srana liyane supaya kowe tetep manjing ana negara Ngastina? Lan apa ingkang mbok tindakake kuwi isih tetep lakon? Tobat. Panjenengan sampun nerjang dhateng sumpah panjenengan piyambak. Sampeyan dalem sampun nerak pacak nerjang dhateng sumpah panjenengan piyambak mila dinten samangke sinuwun. Sampun titi mangsa kula kedah wangsul dhateng Kayiwangan. Kula titip dhateng putra Maduka ing angka 8 menika. Kula titip mugi kagula wentah ngantos dewasanipun
Lan kula nyuwun dhateng paduka sinuwun bilih. Lare menika kaparinga pusaka asma Dewa Brata. Lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng Kayiwangan sinuwun. Jago. Jago. Waduh. Waduh. Wah. Kula bejamu kowe ditinggal ibumu kondur marang Kayiwangan. Dewa Brata, Dewa Brata ayo tak kula wentah ning negara Ngastina. Muga-muga dewasamu sesuk isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nadyan tanpa panggula wentahing ibumu ingkang wis kondur marang Kayiwangan. Dewa Brata anakku. Pring tutul ngisore kae warung padha wedang jahe teko jatah tempe njaluk tempene ora apal rasa truk ora langsung guyon. Ya. Ning diaturke sapa sing nimbali wayang Clemen Jlimen. Jlimen iki ngancik sasi Agustus mengawali wayang Jlimen supaya kabeh ing sasi Agustus iki tetep anu ya Gong, tetep apa lancar wayang Jlimene. Amin. Ya. Ditimbali saka sapa? Sing kepareng nimbali wayang Climen persembahan dari para Romo, Bruder lan Frater. Kongregasi Imam-imam Hati Kudus Yesus utawa SCJ untuk merayakan pesta perak hidup membiara Romo Florentinus Sepiono, Romo Gregorius Wahyu Wurdianto lan Romo Leo Agung Sri Gunawan SCJ. Semoga selalu setia, bahagia dan penuh semangat dalam berkarya. Amin. Ya. Karang wayang ki apa jenenge iki? Merdeka, tegese merdeka. Kanggo piyai sing beragama apa wae wayang kuwi masuk to. Wah iya. Ora ngomongake sing agama Islam, orang Katolik, Kristen, Buddha, Hindu kepercayaan ki kabeh dikeparengake nimbali wayang. Iya, mergo iki negara sing melindungi pirang-pirang agama. Ngono ya reng. Iya, ora mung sak agama tok. Dadi sing nimbali para bruder, para frater iki ade ya ngestu padha. Ha ya apike kaya ngono. Bengi iki panjen ya disuwun lakone rada ana intine. Heeh. Ora mung Bagong terus. Aku wis wegah. Oh. Aku kesel aku. Ning nek upama sing njaluk Bagong dadi pendhita ngono. Asaku waton nanggap. Ha iya. Nek ora nanggap ya percuma mung rasan-rasan tok. Lan bengi iki mengawali bulan Agustus ya, Tru? Iya. Iki tak hitung lagi ana 9, 10 tanggapan. Ya alhamdulillah ring. Ha iya. Ya muga-muga ndang do rawuh. Sapa? Sapa-sapa kuwi? Ben do rawuh ben do nimbali. Ah iya. Rasa larang-larang mula ning piye digawe miring regane apa piye? Ora sah kaya iki kancane akeh didupong pirang-pirange. Penabuh pira iki? Hitungen 11. Heeh. 11 ki nek 700 wis pira? Ha iya, pisan lho, pisan pentas lho. Ha iya. Sinden 4 ki nek 2,5 juta wis pira? Edan yo. Ha iya ya, sinden ki regane semono saiki. Oh, ada. Iya. Sound system ki nek sewengi ya sewane ya sekitar 15. Ah iya.
Molas ning karo dipalu ndas. Aja sia-sia ra. Heeh. Ah, matur sembah nuwun. Mugi-mugi panjenengane tansah pinanengan sabar minangka dadi pangareping para kadang-kadangku sing ngrasuk agama Nasrani ya, Reng. Amin. Sing dikarepe ya pancen ngono to. Iya. Abot lho dadi bruder, dadi frater iki ora. Wadat carane pendhita iki wadat. Ora apa jenenge iki mengko garwa urip dhewe. Wah iya abot kuwi angel kuwi. Heeh. Nek wong sing ora jiwane resik tenan ra iso. Ha iya. Nek ming yogae. Awang rong dina ora mambu besengeke bingunge kok. Ya iso ora apa-apa. Ya iso ora apa-apa piye wong aku ngomong kok ya iso ora apa-apa. Heeh. Ana pamundutan lagu-lagu ra? Ana, jelas ana. Pokoke peraturan wayang Cilimen iki kejaba nanggap ya kudu nyawer. Iya. Wis nanggap kok ora nyawer iki durung sah. Wah iya. Sapa wae iki? Wah kose iki akeh banget ya, Tru. Edan iki nyenengke iki bengi iki. Selamat pesta perak hidup membiara untuk Romo Sepi, Romo Wahyu lan Romo Leo bersama Romo Bruder lan Frater SCJ yang juga berpesta. Semoga semakin setia, rendah hati, bijaksana, sederhana, taat, dan murni dalam panggilan Tuhan untuk jadi bekal buat gereja dan siapapun yang dilayani. Minta lagu Sinom Nuladolaku Utomo dari teman yang berpesta. Wah iya, nyuwun Sinom, nyuwun Sinom. Transfer 1 JT, 1 juta. Sugeng dalu saking Romo Agus Widodo ing Roma. Lho piye to? Italia kono. Oh. Salam Guru Roberto Baggio. Lho hubungane apa? Kancaku kowe. Oh. Karo Donadoni. Heeh, engko ben disampaikan ora. Kepareng nyuwun tembang Lesung Jumenglung lan nderek ngaturaken profisiat Katurama Tetiga ingkang ngriyayakaken pesta perak. Iya, Pak. Saweran dari Bapak Oki untuk umat paroki Cijantung terutama Pak Harjo lingkungan Benediktus. Suwun nyuwun tembang Anomanobong. Wah, iki. Saweran 200. Ah iya. 200 nggo tuku bensin durung cukup. Nggo ngopo? Nggo ngobong Anoman? Anjajal saiki atukoke bensin 200 nggo ngobong raimu. Mesti cukup kok bensin 200 ki nggo tuku pertama kowe. Iso e. Aja muni pertama reng ndak. Dikira anu jenenge iklan. Oh ya. Bensin sing larang ngono wae. Bensin sing larang. Sebut jeneng kok ndak ora apik. Ha ta, Tru? Ah iya. Tambah meneh. Wah, ayo alon-alon, alon-alon. Heeh. Assalamualaikum Wilujeng Dalu. Dalam saking Pacitan, saking kanca-kanca insan musik Pacitan utawa sampan badhe nyuwun lelagon lewung. Lelagon menika kagem sobat ngebyar lan saindenging Nusantara. Matur sembah nuwun. Ya, foto meneh. Minta gending palaran kagem Romo, Frater lan Bruder yang dibawakan Sinden Tatin. Lama enggak dengar dari Y. Gatot Irianto dari Makassar asli Wonogiri Tirtomaya. Sawer 1 juta. Matur sembah nuwun. Ya. Ana meneh. Ana meneh. Iki elok iki bengi iki. Ya, bengi penutup. Lho. Ngopo iki, Gong? Sesuk didudang. Sesuk ki Minggu. Minggu ora iso didudang. Hah? Let sedina meneh. Let sedina meneh. Senin didudang bareng-bareng. Ah iya. Wah, wis tiwas. Bakul-bakul tak janjani sesuk. Bakul apa? Bakul rokok, sembako. Aku tangsih. Oh iya, ya ora apa-apa. Ya nyuwun palaran, pangkur palaran. Ya, sing disuwun Mbak Tatin. Ya, Mbak aja ngimpul wulung lek. Mingkar mingkure ngokara. No piye ngono. Akarana karenan mati siwi. Pinco awe
wong rasmining kidung liwale wis seneng kacau. Yung. Kula wonten maring adawuh. Mestine sira wis ndungkap kelawan gelagat lan pasemonku nalika aku ketemu kelawan sira. Ana ing pinggiring kali nalika semono Durgandini ingkang nalika semono gawe kaget penggalih Nalindra Ngastina wekasan prasaja wae marang sira Yayi Durgandini yen pun kakang kapandhuk kelawan bidoring asmara pun kakang kapandhuk bidoring katresnan nadyan linalitan bisa lali ndak lelipur saya bronto katon wae sak solahmu mulai deping tekad kabaya marang Praja Ngastina ingkang sayekti sira Yayi bakal winengku garwa dening panjenengan ingsun njajari lenggah nadyan panjenengan ingsun wis peputra siji ya kuwi Sidewabrata nggon ingsun ngembat kelawan Praja Ngastina mula sira Yayi Durgandini ndak suwun sarta ndak jaluk aja nganti anduwa marang keparenging nata Ngastina Prabu Sentanu iki Yayi Durgandini miat langeneng kalangguan klar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga katobat kuragapan sing manahipun ingkang abdi pun Durgandini persasat kadine kejugurkan wukir sari klepaning samudra madu sinuwun dene paduka paring pangandhen kados mekaten menika persasat junjung dhateng derajatipun ingkang abdi pun Durgandini namung kemawon jumbo kan pepinginanipun manahipun ingkang rayipun Durgandini bilih panjangkaning manah kula benjang menawi kula saged mukti ngawiba Nyakrawati Mbau Denda saged ta kamokten menika dipun raosaken dening turun-turun kula sinuwun. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono. Kula nderek kemawon winengku garwa dening paduka Gusti kula Prabu Sentanu ing Ngastina. Kula mboten badhe andhuwa dhateng parang paduka namung menapa paduka saged ngudaneni menawi dados panyuwunipun ingkang rayi utawi ngabdipun Durgandini. Panjalukmu apa? Mula kake matur. Yen perlu eden-eden kayangan ingkang mbok suwun panjenengan ingsun munggah ning kayangan Suralaya mesti bakal tak paringake marang kowe. Menika saestu ya lahir batin. Kula nyuwun namung gandeng paduka menika sampun kagungan putra. Menawi paduka menika sampun kagungan putra ateges negari Ngastina benjang kalintir dening putra paduka inggih Raden Dewabrata. Menawi paduka badhe ngrengkuh garwa ingkang abdipun Durgandini marandene mangke ingkang gumana musik wonten ing penggalih amung ingkang putra Sang Dewabrata kelepat tanpa taliwara mlebet jroning kedaton Prabu Sentanu wau. Ana lakon ingkang dumadi marang Praja Ngastina. Lah pripun? Enten lakon apa? Kaya ngapa pangrasaning Dewabrata lamun nyumurupi wong atu aku nandang gerah. Monggo wis ora kurang-kurang nggonku ngupaya. Para Brahmana winasis Sewa Sugata Pandhita supaya maluyakake marang gerahing Kanjeng Rama parandene babar wigar tenantuk karya. Kakang Semar apa ingkang bakal katindakake Dewabrata nadyan kudu prapteng antaka upama kuwi dadi jaran waluyaning Kanjeng Rama aku sagu nglakoni Kakang Semar.
asma Bangwang Aruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca kula ya krungu Den kula nggih mireng ning niku pancen dadi perkara kula warga apa kang dadi sebabe lah sampean malah mboten ngertos aku ora ngerti Kakang wanci ingkang sampun katetepaken nalika semanten kula katimbalan sowan ingkang Rama bingung mergi pancen tresnane gedhe tenan kaliyan Dewi Durgandini mula niat ingkang Rama badhe winengku garwa ning panjaluke calon kang ibu niku pancen abot apa ingin dikendikake calon ibuku Dewi Durgandini purun winengku garwa ingkang Rama ning sesuk turune kudu nglintir ke Prabon Ngastina lah ingkang Rama bingung wong ajeng garwa Dewi Durgandini niku wis kagungan putra sampeyan alan bingung bingleng penggalih ingkang Rama wekasan nandhang gerah nek jane ora lara meng bingung penggali lah niki tenten sampean kudu pripun sampean kudu iso netepake minangka putra Ngastina putraning Sang Prabu Sentanundara laguning lekas lokita linuting kitung kadung kadereng hamomong nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lho duni demawahing tawang tuwang Rama ingkang putra ingkang sumela sowan ngabiyantara paduka Kanjeng Rama Dewa Brata anakku nggih anakku wong gagah gawe kaget penggalingipun Rama ana wigati apa sarta darbe atur apa ngemuti bilih kula mangertos kados menapa penggalih paduka Kanjeng Rama anggen paduka pengin anyeti dhateng Dewi Durgandini nggih calon Kanjeng Ibu nanging ageng panyuwunipun Kanjeng Ibu wekasan paduka Kanjeng Rama bingung anggenipun badhe nemtokaken awrat ingkang putra menapa awrat ingkang garwa utawi calon garwa paduka inggih Kanjeng Ibu Durgandini Rama anggenipun ingkang putra pun Dewa Brata munjatur ngersa paduka saha ngabiyantara sayektos namung badhe netepi dhateng darmanipun anak ingkang sayekti saged nyuwargaaken dhateng tiyang sepuh inggih swarga donya ingkang badhe paduka raosaken krana anggen paduka badhe kelampahan nyeti dhateng Dewi Durgandini menika mangke badhe kelampah watun sedaya menika wonten manahipun ingkang putra pun Dewa Brata sira arep matur apa aja gawe bingung wong tuwa menawi kepareng kula badhe ngucap sumpah Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten menawi mangkenipun panyuwunipun Dewi Durgandini kedah turasipun Dewi Durgandini ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina Rama kula sumpah prasetya kula mboten badhe lenggah dampar ke Prabon lan kula badhe netepaken minangka dados brahmacarya Kanjeng waduh wah anakku Dewa Brata wah tumaratap penggalihipun Rama nganti kawetu ucapmu ingkang larang kowe sumingkir saka kamukten negara Ngastina ngiklasake Ngastina besok
dadi darbe ing turuning pun Rama kelawan calon ibumu Durgandini. Dewa Brata. Semono gedene tresnamu kelawan wong tuamu. Semono nggonmu bisa nyuwargake kelawan wong tuamu Dewa Brata. Patobat kula ingkang sowan sinuwun. Tanpa tinimbalan sira mlebu jroning kedaton ning Ngastina Durgandini kula nuwun inggih nadyan lamat-lamat kula sampun mangertos menapa dados aturipun ingkang putra Raden Dewa Brata dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika dados jalaran tinarbo kangge paduka badhe saged mengku garwa ingkang abdipun Durgandini namung ewa semanten tumrap kula tasih kirang lho isih kurang piye anakku Dewa Brata wis sago madheng minangka dadi brahmacarya ora bakal ngame-ame kamukten negara Ngastina lha kok dadi isih ana aturmu ingkang bakal mbok aturake marang Nalindra Ngastina nggih sabab kula nuwun pangapunten menawi samangke Raden Dewa Brata menika mengku garwa tumunten putranipun samangke badhe ngame-ame negari Ngastina menika ateges anggenipun anak kula benjang rengku negari Ngastina menika mboten saged tentrem tuwin mboten saged ayem mila tumrap kula tasih wonten pepalang anggenipun turun-turun kula benjang mukti wonten negari Ngastina sinuwun. Kanjeng Ibu menawi paduka tasih tidha-tidha dhateng manahipun Dewa Brata dinten sakmangke wonten ngajenganipun Kanjeng Rama tuwin wonten ngajenganipun calon ibu inggih Kanjeng Ibu Durgandini sineksen kiblat papat segara gunung isining rina wengi liwah sineksen dening panguwasaning para Jawata mugi sami midhanget menapa ing dados aturipun Dewa Brata kula baten badhe mengku garwa satunggiling wanita kula mboten badhe senggolan kelan satunggiling wanita wiwit dinten menika Dewa Brata badhe sumpah wadat slaminipun gesang Kanjeng Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.